kalah weton. Oh iya iya. A minor, Mas. Ngopo biyen awak dhewe tau kepethuk. Oh iya iya. Apa ya? Tapi suaranya tetep ya. Ya, bisa lah. Iya iso iso. Apa? Bisa, Mas. Iya iya lah. Cocok tau mantep sepatu dasmu. Ngopo awak dhewe biyen kepethuk. Yen akhire tekku iki sing mbok remuk. Apane sing diremuk tek? Pancen kabeh iki sing tak jaluk. Jare wong tuwamu aku keketen mati. Wonyok. Aja kaya